Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ketwingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongan. Ning rasa ngrasani karo wong Karangajembel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karangajembel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karangajembel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku neno wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga ro Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iso ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ora jamak-jamak. Kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoax. Hoax apa? Kirek. Wih, hoax iki kabar tidak benar itu hoax. Oh, Penemban, wilujeng. Oh, iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Petro tak tampa pangestuku Tampanana ya Petro? Nggih. Ana kok. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya jajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Agong wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe iki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe iki nek ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki mesti tak loke sing elek. Aku tekan ndi mesti tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagian apa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit. Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Masa pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ayo ndo, aja nganti kecocok. Niku ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku Tampanana. Tak tampa sakaremu ora sakaremu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karangajembel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampeyan diutusi nuwun Ngastina. Wigatosipun dadi wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang budal bingung numbuk bentus para kawulane.
Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula nyenging sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang nak Prabu Duryudana nggone ngrawake para brahmana winasih sewa sugata menyang nimpuna supaya nambak rengganing praja parandening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasing asamun, mahasing asepi tapa brata semedi maladihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya semana ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe semana ning negara Ngastina ora keteng amung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina mengko yen ta pagebluk mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh nginu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sewani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplahe kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan nang negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan nang negara Ngastina 2 dina 3 dina bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok degi omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing car 8 kaya ngono kuwi. Oh, kathokmu training ireng. Lek tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetane training le ngenehi kowe dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem ya terus heeh. Nek
cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Kong. Ya ora anakku ya penak sugih. Maksudnya piye kuwi? Gelem Mar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tak nggone nutup utangku. Terus tak nggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloke kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padhang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Man. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapakne kok yo, engko nek wong melarat terus dadi sugih ki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli jajane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada garing sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wadene iki kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu nglakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dara bakal dicopot kelenggane, yen perlu bakal dikethok gurune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Dara, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, awula kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem dibayar ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pak. Pak kok, Pak. Aku muni pek kok. Men lirik kok krungu ya, Mil. Ngene omong sok kebablasan ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa kok ketua pemudane? Aku. Kowe to saiki? Aku sampai menang voli. Wah. Kamu menang voli kok dadi ketuamu? Gleleng padake toser. Wah. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Nek sing putih mung jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak.
Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungso kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe rawangon kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karangkadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karangkadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa ya Bagong, iki ngapa ya cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Naming arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina kowe. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongen. Ning rasa ngrasani karo wong Karangkadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karangkadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karangkadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku neno wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe, Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iso ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampanane terkati-kati. Wah, Bagong pepalange Begawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Begawan Durna. Kisruh sisan. Bocah kok kandan-kandarane angel. Bocah kok semene. Nah dedelke piye? Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah, pancen gak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora nggolani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangkadempel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kuwi nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat.
Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggungnya wedo teng gloyor ora karu-karuan negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Ya, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh nek ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakokke. Ayo. Ngerol. Ha wis kono nek nandangi Durna dik ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku lingaya perang Kurawa ming labuhi lambemu mbaya men. Rang kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus mung semendhe karo kekuwatanmu apa, Truk? Dumaku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuwatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala Karang Kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titeni omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titeni. Wah, kowe njaluk tulung, Gong. Iki Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Monggo kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe ming ana Gareng karo Petruk karo bapakmu ki ora gayeng. Nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut kae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndarantarja, apa Bagong? Kula disemburi ape? Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka Karang Kadempel. Yo, mengko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to? Pas ngelak niku kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan, ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Iya lah edan ya. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. Ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui. Aduh kok. Lho, ana Sata Kurawa dibuat mundur.
Pukul mundur para Santa Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Budhal samrika ngesta. Rumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Bagong, heeh. Samae, aku kok kaya urung tau tepung. Lho, aku Kurawa, piranganing Santa Kurawa. Kartomarma dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu. Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong ngomboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten leganing atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajokke. Ha sampean iki aja ngewangi kula mboten, ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Lah niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap, begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya, iya. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep ngundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepira kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Yo. Aku mundur.
cocok tumbal jebol dadamu walku. Lagi. Gatotkaca Siwa Kartomarma kuatri mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Paribaksa kula wantun kaliyan panjenengan. Ayo ungano dadamu. Kula trima majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Aku kok ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awon basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe ora ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe kopaku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena Pangendhamu tak pecah siramu. Lena Pangendhamu tak suguhi ramban. Lho. Tanahi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati denengku panggal tak ayani. Yo.
makasih. Iya. Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Orang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang. Pengen iso perang. Pengen. Ngamuk tak bantu. Serius? Iya. Ya ora mung omong kosong lho, Ora. Tak bantu. carane Aku mancing ning awakmu. tenane Tenan. metu ngendi? Metu cangkem. Ora sedeng. Napa niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu melocot ora. Ngampet-ambegan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus, sampean teng ngendi? Ning awakmu. Serius? Tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane? Tenan. Carane? Ngampet-ambegan awakmu tibakno ning bumi engko ora bablas tekan jero bumi. Ini serius nih? Iya. Ngono anggere aku kejegluk tak tonyo sampean. Iya. Wah, langgeleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye, Reng? Lho, Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek mung ambles bumi wae pinter. coba njajal aku tak weruh. Ki lho, Mat ki lho. Yo. Jedul mburimu, Reng, mburimu. Wedan. Ambles meneh. Mburimu, Reng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu, Reng, mburimu. Edian bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mula nek ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, war njaluk ndara-ndara Gatot Kaca. Ayo, Assalamualaikum. Lolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dicelupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Delone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu. Nggih. Ngampet-ambegan. Aduh. Malah ngentut kula. Pun kipun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karkasuta. Mpun Den, Wis, pun mancing teng awak. wis. Carane mabur? Sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajah kowe sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh kowe.
Bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan siti mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel iso. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan anak. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspalatos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sak penake dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku ki ngumun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh yae, legane ae. Banter tenang, mati aku Sambata. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mulih. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jak mulih. Lak tonya lho, Reng. Medune nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Ayo Karang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke ning mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitike. Lu kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora peduat petenge. Aduh. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendem urip-uripan ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali.
mboyong karo bapakmu ayo. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngeparangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe ya. Bar nyinake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Lho. Lho Gareng kok iso mabur? Lho, Gareng wis tuku tiket pingenane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Iki tak ketokke ndase tok. Ndase tak ketokke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimbles Gareng. Ak candhawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamano, cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den? Ya. Padha-padha. Ning telane Gareng balekke. Ajeng iki kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo ki rak ya golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane Gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. nggih mengentuk sithik kok. Sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang e. Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine Apa sing diperintahke bapakmu bakal dileksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae ning pelataran kae Ndragarkaca Ndaratarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene do nekoso malah tenguk-tenguk.
ngendriya mangu mangunggung kanduhan remang lerleno tanpa kanen yen tan tuloso mangku sang Tya Utama Nalendra Muda Semono madin luwih kana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Bathara ora panglingka Yatmat Jago Ndrapsila geni wisanggeni ingkang sowan ning Praja Ndrawati padha kanthi harja nggir sowanira kulup Bambang Wisanggeni tansah pinanganing kawidadane ring Sambikara Praptakuwa aku ngaturake sembah bektiku katur ngersaning wa Ndwarawati ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena Atmat Jago cah bagus padha kanthi raja sak praptamu pangestune siwa ireng wilujeng ning Sambikara aku ngaturke bekti katur ya wa ya nggih tak tampa pangestuku tampanana anggere kekalih ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman iki kula tampi bektiku katur ya mak cilik iki kula tampi Anggir Antasena dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datu ya Praja Ndrawati yo mak cilik kaya wis ora kurang prayoga misanggeni ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan mara gage matura yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe matur ingkang terwaca nanging nentana ingkang utus sira diutus sapa kulup Uma ireng Atmat Jago Ndrapsila geni kepiye sejatine praptaku ning negara Ndrawati iki ora saka kareping Wisanggeni dhewe nanging pancen aku ingkang utus sira kulup diutus dening sapa aku diutus dening Kaki Badranaya ya kakekne Semar wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalake marang negara Ngamarta ya kuwi negaraning pepundhenku para Pandhawa mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni ya pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya lah dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman wekasan jejeking adil padha ditinggal pernataning hukum negara ora padha dipaelu wekasan padha ngudel bingung numbuk bentus sakarepe dhewe mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayuwangan kebak ing katentreman kebak ing karukunan lan kabungan ora ana rasa cedha cinedha ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan anane amung sarwa tentrem suka raharja kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta nanging ana syarat sranane ya kuwi
kudu nampa rawuhing pusaka Ndarawati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mulawa gandeng ngakeni Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa. Mula tumrap Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakene Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projeng Ndarawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndarawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakene Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndarawati ora kersa tedhak dawuhing kakene Semar cetha lamun yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel ing kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma wa ireng ing Ndarawati ing kemejot padoning latinetra kocak ngondarandir Idep nyomangolon coko wadanari romberanang kok seto lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeto nganggo naring kang ganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan wurunga lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sanga kuwi Wisanggeni. Yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe Margake Wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndarawati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta dening Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung drajating Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karangkadempel. Merga aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau Wisanggeni. Kaget risanggap irang ulin angkul kirempit kempit. Dosang reknaning bawana. Di Wisanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Wijaya Kesuma diboyong marang Karangkadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang puyang gudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem maring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Wijaya Kesuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndarawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndarawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Nek Siwa Ndarawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndarawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndarawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndarawati Pakdhe Kresna. Menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndarawati. Nanging Setyaki minangka dados Senopati Ndarawati ngempun nremaken tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika wonten pundhakipun Senopati Ndarawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakdhe. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggalih Pakdhe Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndarawati maringake Sekar Wijaya Kesuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi angger sampun boten dipun nemutaken kepada waksa kula mentala kalian panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Setyaki menang endi? Kula aturi jalan jawi kene.
kesusahan dadi grojogan, gegoyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi Sanggeni. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gumbul ing ora bisa meper marangmu bal-baling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndarawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndarawati. Kakang Antasena ndakno, Sentyaki tak endake. Sekar Wijayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik Sanggeni. Iya wae, ngestake dawuh. Keperanggul mungguing ayuda kemapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabangnya mungguing aloko neng kene saiki ditemtokke Antasena karo Majelis Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Majelis, aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko ndalik tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetoke kasudibianku. Babar pisan ditaker anak werku Dara karo Satru garep iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja Majelis. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndarawati. Antasena karo Sentyaki iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen ora kena digawe becik, njaluk pangapura yen pamanmu garep Ruci Mentala karo kowe Antasena. Ayo panggah tayani Majelis Setyaki. Oh, iki merganing batimu. Kakang Antasena. Kakang Antasena aja kaya ngono. Kakang Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe kene. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok wanene ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora ngono jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Oleh tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu, nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arepane. Kandhani. Ora dijempalani ndak metuman bae. Ya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning rung kaluwan kara, ya to Ni? Iya. Urung karuan kala sing dadi nyatane jadiane jajal nek iki kose wis ora padha gelut to aku wegah nek kaya ngene iki Antasena piye Sekar Wijayakusuma tak paringake lah rak ngono ket mau lak malah ora geger to Pak Dik mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki wis to gawanen nang aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal mbangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goroh karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po. Ya, bisa ngene tampan ana. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel. Ngaturake panuwun po. Sekar Wijayakusuma boyongan dhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndarawati negara Ndarawati ya Dimas. Nggih, nistakaken dawuh. Aku tak mbuktekake kelawan kabar ingkang tak tampa saka anakku Ndrapsila Geni Siwi Sanggeni
Nggone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dan tumraping negara Ngamarta. Lho iki. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Menawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Setyaki iya. Aku njaluk pamit titip negara ya Dimas loro ngestaken dawuh. Sugeng tindak paduka mugi kalising sambi kula prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yayi iya. Ngaturake panuwun Dimas.